Mulai dari Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepanaken nawi kula Muhammad Yogi Prasetyo saking kali welas kali. Nang kene ya, aku kate stand up comedy. Tapi bola lali aku judulnya opo iki? Enake opo iki? Tau apa nyeritakno bendinane uripku ngene ya? Ya gak masalah ini sih, nyeritakno bendinane urip. Tapi sadurunge iku ya. Nang kene ya, aku biasa iku ngopi, turu, mangan, sekolah. Bendina yo mek ngono tok rek. Tapi nyatane yo uripe ayem ae. Rokokan yo rokokan. Ngomong ambek arek jagongan. Tapi sing biasae pas nang jagongan iku yo paling enak iku yo ngopi, rokokan, cerita. Tapi salah siji biasae enek arek sing biasae gak ono ngomong. Karena angin, karena udan, karena status ya. Biasanya anak-anak ngomong ngono kok gak moro-moro. Status iku ya iso dadi 100 juta lah. Iku jenenge ya hama. Lah, kok niku wis jek sekolah malah koyo ngono omonganmu. Lah, sak terus ngono rek ya. Terus lanjut apa? Bingung aku. Kate ngomong apa iki? Wis lah, biasa kok nek sekolahan niku yo, aku iku yo kaya dolanan game. Apa maneh pas wae pelajaran, gak karo-karo nek guru sing gak disenengi. Ya otomatis lah apa ya ditinggal turu. Apa maneh nek guru yo sing ndukung muridé kaya ngowahi tugas tapi yo selesainya tapi lek wis mari yo engko oleh lapo-lapo ngono. Iku sing disenengi rek. Mari kerjaan tugas, engko ya enak iso nge-game, iso cerita-cerita, iso lapo ae kan enak iso turu, iso cerita, iso nggarai arek liya lah. Sekirane kan gawe asik nang kehidupan sekolah. Guyu ya kan. Guyu kon. Lah sak terus iku rek yo biasa yo kayak enek kegiatan gak apa-apa ning ngene sekolah iku biasa ya bosen. Nah sekolah bosen akhirnya lapo? Ya nggo kuwi mulih, tapi nyatane apa gerbangnya gak dibuka. Gerbangnya gak dibuka ya otomatis apa salah sijine turu. Sing lorone nge-game, padune entek. Ya wis turu maneh. Lah iki nyeritakno pas nang sekolahan ning marek ya saiki ya nang luar jam sekolah. Oh, biasanya ngopi bendinane ya ngopi cangkruk rokokan. Tapi wingi enek iku rek. Kayak terus sih kegiatan wingi nang lapangan ngori koyo konser niku lah. Niku ndelok pemane wingi iku ya koyo enek kora-kora liyane es jajan akeh sadurunge apa jenenge acara dimulai kan ya enek. Kok jajan ini kan otomatis biasa tuku. Tapi nyatane opo? Larang kan duwe. Sama nih ngepres. Kalau apa? Bendina itu kan rokok. Rokok 20.000, 15.000, 20.000. Lah nang kono. Kayak gue betae minimal paling 20.000 rek. Tapi gak apa seneng haline. Seneng dolan. Apa maneh ketemu ngomong sing rame-rame. Ono maneh siji maneh. Ono cewek, apa maneh ayu-ayu iki. Lah. Seneng lah cuci mata. Masalah senajan aku gak duwe pacar, ya biasalah. Kayak cuci motor ngono ae. Pemane kancaku kok letang-letang sing gak duwe pacar, mbek bendenane rokokan lan HP. Magic Chess MC Gogo. Oke. Roami Legend gak munggah-munggah. Apa maneh pas wae effort bali iku nanang-nanang tapi kalah ning kelas iki wis salah. Pemain apa-api tapi gak iso main. Sopo jenenge ya wis ero lah. Wis saiki rek. Tak lanjut. Aku tapi gak ada topik ya sih. Tak mikir aku ya. Aja guyu asu anjing raimu. Awak beneran ya cepet kayak arek toksik niku, tapi ya enak kayak ngomong ke toksik anjing.
asu, babi, bajingan raimu lah. Iku kan otomatis biasanya kan omong-omongan biasa itu kan ditambahin dulu. Lah gak enek omongan ngono iku kayak apa rek yo? Garing lah. Kok biasa ditambahin, kok nanti anjing asu lah. Otomatis kan kayak menambah perseduluran semakin erat lah. Nang konco-konco liyane niku. Kira maju. Lah, sadurunge iku rek yo. Aku ada cerita. Si. Ceritanya kan ini gak masuk akal sih, cuman tapi yo piye yo? Masa aku tak critakno. Pengen ora? Sabar. Lah pengen ro, aja ngubui. Kok kancaku sandingku iku. Senengane aku kuwi, tapi nyatane opo? Ya bangga gak budal. Ya opo wis kadung bluker. Lan HP MC gugu terus scroll TikTok wis. Lah kapanane kok yo aku iki ndaki katene sih wis prepare ya ono ya ini nyelengi duit. Lah ono salah siji sing problem. Tapi iso lah dimarekno. Wis prepare duit kelompok des pesen tiket booking. Lah kok gunungnya ditutup. Apa gak sedih om? Apa maneh iku kabeh wis prepare kabeh wis ijen wong tuwa. Asmara kacau. Wis sembarang kalir kacau malah gunungnya ditutup gak situ lah. Bayangno yo. Kalau rasane koyo mangan iku gak wareg. Ambek keterangan iku gak enek rasane. Kok nyekel duit tapi gak nggo duit. Bayangno wis prepare, wis nyelengi, wis garek budale tok. Tapi gunungnya ditutup. Apa maneh arek sandingku iki? Biasae lho ya, biasae. Guru teko ngirim tugas, males. MC gugu lek gak ono football, mangan wis scroll TikTok. Nyatane apa ya wis kang giluk mari ngono lah apa. Biasa lungker. Sekolahan, masuk nang biasa-biasa ya ngono lah. Ro dhewe lah. Sekirane lek cara arek ngono ya paham, lek niki cara aku gak sebut merek kok rek temenan. Gak sebut merek temenan aku. Gak sebut merek. Tapi ya aku bener lah. Engko mari lak diupload di nang YouTube. Kudu nero sapa niku. Arek saiki arek gawe klambi putih, celorane ireng. Arek saiki ngepot rek, tapi yo gak dudu ning kamera, saru lah. Ngono, iki tugas sekolah. HP-ne miring biasa dan apa Roblox mancing. Terus iki mancing, lan Roblox apa maneh iku sing HP-ne IP wae yo. Ambare iku lah, roh ya mestine sak kelas. Yo wis rek yo. Aku gak iso gawe topik cerita komeng ngono stand up comedy go lek lucu ya guyu, lek gak lucu ya maklumi soalnya opo gak duwe apa jenenge bakat lek stand up comedy. Wis ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berapa menit, Cak? Yang mau cetak. Oh, belum menit, Cuk.